Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa azwajihi wa khususan ila sadatina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa khususan ila sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa khususan ila hadratil ruhi Syekh Al-Hajj Muhammad Rabbana sallallahu alaihi wa sallam wa hadratil ruhi abi wa ummi wa sallam وخضرات جميع المؤسس في هذه القرية وجميع أهل الكبر من هذه المجلسة وجميع أهل الكبر من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها خصوصا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ونخص خصوصا من اجتمعنا هنا بسببه ولأجله شاء لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم يا من هو في علوه كائن يا من هو في علمه محيط يا من هو في عزه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا من هو في فعله حميد يا من هو في ذاته قائم يا من هو في مجده منير يا من هو في عطائه كثير اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fi ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Bulughul Maram, kalau kitabnya sama, halaman 44. Kalimatnya adalah wa ani bni Umar radhiyallahu anhu. Wa ani bni Umar lan saking Ibnu Umar radhiyallahu mugi ridani Allah subhanahu anhuma marang Ibnu Umar lan Umar. Ya, wonten kata-kata Ibnu kula balen malih berarti namanya adalah Abdullah. Jadi Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas itu berarti namanya Abdullah. Disingkat Ibnu mergo gak padha. Ibnu Umar berarti Abdullah bin Umar. Anak Nabi yang saat menikah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, asyafaku utawi kang aran asyafak iku al-khumratu mego kang abang. Maka kalau wingi di keterangan sebelum ini ada keterangan as-safaku niku langsung kula maknani mego abang. Nah, iki Kanjeng Nabi nerangno as-safak iku maknane mego abang. Ini berarti waktu yang berada yaitu ketika ba'da azan maghrib sampai menjelang waktu isya, waktu maghrib habis itu masih ada awan merah. Biasanya muncul itu kalau awal-awal azan maghrib saman mandeng ngulon ya lah arah matahari itu pasti ada awan merah. Awan merah niku semborote matahari yang sudah terbenam. Itu nanti muncul awan merah. Gini gak sepiro mendung nek terlalu mendung ya kadang gak ketok malah. Saiki wis gak usah angel-angel ndelok jam ae. Utawa saiki paling canggih ndelok HP. Iku iso ndelok waktune maghrib. Sak menite sak detik lengkap wis. Cuman kan iki cek kok semerap dasare waktu itu dari sini. Jadi HP iku biyen ngarange itu kok gini. Dalam artian rentan waktunya niku.
Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Ad-Daraqutni Imam Daraqutni. Mboten sahabat berarti imam hadis. Wa sahahalan milang-milang sahih hu ing hadis sapa Ibnu Huzaimah Imam Ibnu Huzaimah. Wa ghairuhu lan liyane Imam Ibnu Huzaimah. Wafqahu ing aran hadis mauqufe wafqahu ing hadis mauqufe hadis. Nek liyane Ibnu Huzaimah liyane Daraqutni niku diarani hadis mauquf. Mauqufnya sampai mana? Ala Ibnu Umar ing atase Ibnu Umar. Hadis mauquf berarti hadis yang kata kalimatnya itu tidak dari Nabi atau tidak berasal dari Nabi, dari sahabat. Termasuk hadis yang mauquf yang paling terkenal adalah hadisnya tarawih. Tarawih itu hadisnya mauquf sampai Sayyidina Umar. Jadi yang menentukan rakaat 20 itu Sayyidina Umar. Makanya konco-konco Muhammad dia gak seneng. Itu tidak dari Nabi. Rupanya gak dari Nabi. Nabi ku tarawih tak bulan balik mek 3 dino. Tapi tarawih gak dihitung sampai sikile aboh. Sama niru kanjeng Nabi beneran. Tarawih aja sampai saulan. 3 dino wae. Tapi gak dihitung. Nah, tapi imam-imam besar termasuk Imam Syafi'i ya, imam yang kita anut madhabnya itu berpendapat bahwa yang dimaksud kanjeng Nabi mau ngelakoni mek 3 dino iku bener gak diperintahno, tapi maksudnya ya kabeh Ramadan disunahno. Makanya Imam Syafi'i derek pendapatnya Sayyidina Umar dari tarawih itu 20 rakaat. Imam Maliki wae maneh tambahan 36 betul salah ini. Cuma gak patek nopo terkenal, sing terkenal 20 rakaat. Wa an Ibni Abbas lan saking Ibnu Abbas. Monggo jadi. Radhiya mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhuma marang Ibnu Abbas lan Abbas. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-fajru tawi kang aran fajar. Fajroni iku ana loro. Fajar iku ana loro. Lho kene mana siji ta ya. Fajrun utawi fajar yahrumu kang den haramno apa ataamu mangan. Wa takhirulan den halalno fihi ing dalam fajar as-shalatu apa salat subuh. Berarti iki fajar sodik. Wis nek aman pas wae Ramadan, nek wis fajar sodik wis gak oleh mangan. Nek sampean mangan berarti batal posone. Nah kene wis dihalalno salat subuh. Dadi sampean nek kepengin salat subuh ngenteni adzan subuh. Ojo salat subuh sampean cicil. Wah, salat apa kok marisa kok loro iki? Wah, salat subuh tak cicil. Mboten asal. Kalau wingi ana aku ora nggone media sosial iki. Ana wong salat iku wong wedok cadaran. Salat iku sak minggu pisan. Jadi isya ping 7, maghrib ping 7, semuanya ping 7 kabeh. Jawabannya, kenapa kok salat sebanyak itu? Ya ini untuk 7 hari ke depan. Nah, iki aku sampe ngene kok ono aliran ini ya Allah. Padahal dia pakai kerudung cadaran. Perempuan. Iku sampai sing paling iku sik sodok mending. Gobloke sik sodok mending. Sing paling ekstrim itu menikah terus dikontak. Jadi perempuan tadi ngomong sendiri, ada yang mau nikah sama saya seminggu saja. Iya. Maharnya sekian. Gak beda atau karo mohon maaf, yo niku dibayarin itu. Niku perempuan bercadar ya. Wah, ini bahaya. Darurat ya Indonesia ya. Bahaya. Tidak boleh jadi nikah kontrak itu hukumnya haram. Nikah mut'ah itu hukumnya haram. Wa takhil wa fajrun lan utai fajar. Tahrumu kang haram. Mboten usah nggih. Wa fajrun lan fajar, mboten usah utawi. Tahrumu kang haram fihi ing dalem fajar. As-sholatu apa salat. Ai sholatu subuhi tegese salat subuh.
Wa yakhir lan den halalake fihi ing dalam fajar atau amu apa ta'am. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Ibnu Huzaimah, Imam Ibnu Huzaimah lanang iki. Wal Hakim lan Imam Hakim wa sahaha lan milang-milang sahih sapa Ibnu Huzaimah lan Hakim hu ing hadis. Hadis sahih. Yang kedua adalah fajar yang dimana di sana diharamkan sholat subuh, berarti fajar kadzib ini, dan dihalalkan makan, berarti seoleh sahur. Ini zaman pas Ramadan. Biasanya sama ndok ini ono azan awal lah, ini namanya bisa ono wong azan awal, itu berarti ngadani dan tanda kutip ngadani fajar kadzib itu mau. Tapi azan awal bukan karena fajar kadzib itu, paling ono sunai zaman Nabi wonten. Jadi ini azane sahabat, yang azan ada 2 orang ya, sahabat Bilal kali setunggalis supi kula. Iku gentenan. Pokoknya azane sing iki iku berarti fajar apa se oleh mangan. Tapi ini azan sing iki gak oleh mangan iki subuh. Manut kula supi. Iku sing Bilal tuku sing putih. Pokoke Bilal kali setunggale wonten malih. Jadi titenane swara nih. Nek swara iki berarti azane katakanlah Bilal ngono. Ini azane Bilal itu berarti sek gurung subuh, sampean mangan apa sek oleh. Pokoknya azane sing iki berarti wis subuh. Kula subuh jenenge lho. Nah, makanya ada beberapa hadis yang menyebutkan sampai iki bagi orang-orang sing terlalu apa ya, cekelan hadis. Iku nek azan sek nyekel ngombe, diombe sik sampai ngono. Mergo iki maksudnya azan awal iki mau. Lah iki dimaknani karo azan subuh, ndak salah iki. Jadi ono hadis yang menyebutkan ini azan nah sik nyekel panganan, ombe wae. Iku ono bener wae ini. Tapi azan opo? Azan sing azan awal iki mau. Jangan sampai salah paham. Kalau aku rondo ngene, kono yo ono wah wong iki. Ya tele wong iki. Memahami hadis iku wis semboh niku. Kok koyo gak tepak. Jadi kalimatnya ini bener nek sik keringi azan subuh maksudnya iki. Niku sik nyekel panganan, dipangan sik, dilek sik. Ngono jan. Lah iku sing dimaksud iku bukan azan subuh, iku azan awal. Zaman Nabi berarti sudah ada azan awal. Begini bina nasi gelem daftar azan awal. Kayak mapan turu kayak aneh. Mari ngopi ya. Daerahku kono yo ono tapi dok desaku gak ono. Dok Keranji. Jadi dok desaku kono keringi. Iki azan awal, azan dok Keranji. Tonggo desa. Desaku gak ono. Dok kene ono gak? Wonten. Oh cangan wonten. Berarti model iku pilih-pilih ya. Lho berpo gak ono kowe. Walil Hakimi. Nah, fajar ono loro ya, fajar sotik berarti azan subuh, fajar kadzib niku wau kaya-kaya ana azan awal niku wau. Walil Hakimi lan iku kedua Imam Hakim min hadisi Jabir. Min hadisi Jabirin saking hadisi Jabir. Nahwuhu utai sepadane hadis. Diriwayatkan dari sahabat Jabir, ya, ditulis oleh Imam Hakim ada hadis yang senada atau mirip. Wa zatalan nambahi sapa Hakim fil ladzi ing dalem fajar yahrumu kang den haramake apa atau am. Kalimate ditambahi saiki mungguhe Imam Hakim, ya, diriwayatkan dari sahabat Jabir. Innahu satemene fajar yadhabu iku muncul apa fajar mustatilan hale ndawa fil ufuki ing dalem ufuk. Nah, fajar sing gak oleh mangan mau berarti masuk puasa. Iku fajar sing ndawa mulai dari timur ke selatan, barat sampai ke timur lagi. Iku sinarnya sudah muncul semuanya. Jadi mustatilan iku mumet ndawa mumet. Tapi nek fajar kadzib iku jarine mek nggir wetan tok. Jadi barat ya masih peteng, kidul peteng, lor ya peteng, wetan tok semborot padang. Iku ana sing ngarane jare iku semborote bintang. Lah balane maneh aku guru pernah ngonangi. Jan, mesti guru pernah ngonangi iku sampai detail ngono. Ya tahu tapi
iki ku sinare sorbes ta sinare Fajar Kadhib iku mau mergo daerahku kan kulone sorbes lho. Iki sorbes ta Fajar Kadhib. Jadi aku nek real iki Fajar Kadhib yakin gurung pernah. Soalnya fajar yang namanya fajar berarti kan sudah ada sinar ya. Jadi bener-bener sinar lah ini. Lah iya ono sing ngarani sinare bintang, soalnya bintangnya mungkin upakeh terus sampai ketok padang mungkin. Jadi aku gak iso nerangno kaya apa mergo belum pernah mengunangi. Bahasa Indonesia mengunangi kok. Memetuki padha wae. Wa fil akhir la ing dalem hadis kang liya innahu sak temene fajar. Kadzana bis wa fil akhir la ing dalem kang liya innahu sak temene fajar berarti fajar kadhib niki. Kadzana bis sirhani iku kaya buntute serigala. Ana sing arane buntute macan barang. Sing fajar kadhib iku semborot dhuwur dawa. Jadi berarti ini kaya buntut berarti ini sore ombo dhuwur lincip. Berarti ngono mestine. Tapi nek fajar sodik iku ndawa. Jadi sinarnya muncul di semua ufuk. Mulai dari timur, selatan, barat, utara semuanya ada sinar. Tapi nek fajar kadhib mek nduk wetan tok. Iku ndawa kaya buntute serigala atau buntute macan. Wis nek cekne sekedar weruh omah. Wong sampeyan yo kadang kurang tangi. Doae. Waane Beni Mas'udin. Syukur-syukur sembahyang subuh aman. Fajar iki wae ketok gedhe. Waane Beni Mas'udin. Lan saking Ibnu Mas'ud. Wah, ana Ibnu Mas'ud berarti jenenge Abdullah bin Mas'ud. Radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Ibnu Mas'ud. Kala ndika sapa Ibnu Mas'ud, kala ndika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Afdhalul a'mali utawi utama-utamane pira-pira penggawean, pira-pira ngamal. As-shalatu iku salat fi awali waktiha ing dalem kawitane waktune salat. Utama-utamanya amal adalah salat di awal waktu. Iki nek waktu ini dibagi telu, semisal awal, tengah karo akhir. Ya sampeyan kira-kira dhewe. Nek semisal waktu asar itu 3 jam semisal ya. Berarti jam pertama itu waktu awal, jam kedua waktu tengah, jam ketiga waktu akhir. Dikira-kira. Rawang riwayatake hu ing hadis. Sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wal Hakim lan Imam Hakim wa sahaha lan mirang-mirang sahih sapa Tirmidzi lan Hakim. Hu ing hadis. Wa asluhu tawi asale hadis fi sahihaini iku ing dalem hadis Imam Bukhari Muslim. Sahihaini maksudnya sahih hadis sahih loro sing terkenal yaitu hadisnya hadis yang ditulis oleh Bukhari dan Muslim. Bukhari niku gurune, Muslim niku muridé. Tapi duwe riwayat agak berbeda. Biasanya redaksinya yang agak berbeda. Beda-beda dikit. Tapi pemahamannya sama. Redaksinya aja yang agak berbeda. Balik malih. Bukhari dan Muslim niku teng kitab wonten tulisan fi madhab Syafi'i. Jadi Bukhari Muslim ikut madhab Imam Syafi'i. Makanya ini ana wong kadang ana wong kemenyek. Kembali ke Al-Qur'an dan hadis, ndak usah ikut madhab goblok wong. Yakin goblok. Wong sing ngriwayatno hadis, maksudnya penulis hadis. Iki melu madhab Syafi'i. Jadi kan aneh. Kembali Quran dan hadis, tidak usah ikut madhab aneh teman. Wa an ibni Mahdzuratin lan saking wa an Abi Mahdzuratin lan saking Abu Mahdzurah. Kalimate Abi tapi nek diomongno kudu dadi Abu. Biasanya kan nonton an Abi Bakrin. Tapi ngomongnya tetap Abu Bakar. Ini jenengan semerap nopo kaidah nahwunya niku ngoten. Makane kula maca an Abi Mahdzurah saking Abu Mahdzurah. Anan Nabi yang saat temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, awalul waktu utawi kawitane waktu. Dikiwe contoh salat asar, berarti jam pertama. Ridwanullahi iku angsal ridhone Allah.
Sampean sholat jam 3 sampai jam 4, ya jam pertama katakan waktu asar. Berarti sampean oleh ridhone Allah. Ridhone Allah niku contoh tak me ridho nggih, contoh ridho. Ridho niku kados jenengan enggak ada anak bayi sing cilik dadak duwe kesalahan pasti sampean sepuro. Contoh, ana bayi nang nguyoi nyaduk sampean, nyaduk rai sampean, nguyoi sampean, ngisingi sampean. Sampean tambah seneng. Mergo anak sampean dhewe. Iku namanya ridho. Beda ambek ana Alfi nang ngising nang bayi. Wah. Sadi baru. Mergo garah ridho bayi. Tapi nek semisal Kak Hadi dari anake dhewe. Masono nguyoh, mayono nyaduk barang tambah guyang-guyu. Wah, pintere anakku, masa iso nyaduk barang. Iku namanya ridho. Lah nek sampean oleh ridhone Allah. Ngapunten iki. Dosa kaya apa ilang jelas di ngapura oleh ridho. Ah, makane sing rumangsa dosane akeh, sembahyang nduk awal waktu, cek oleh ridane Allah. Dadi dosa-dosa iku kok gak dianggep. Nah, contone Yai Gofur biasa niku ngeten. Ana polisi operasi. Saya kan wae marak-marak operasi surat nih lho. Apa STNK? Sing ditilang iku Pak Guru. Pak Guru iki saingane, saingan pacare. Weh diperiksa. Ayo helm mana? Oh, helm ada. Spion, oh spion lengkap anyar. Ban di atas ganti. Aman ya. STNK, oke, gek mari nyoratno. Bensin full. Wis sapa lengkap kabeh, tutupe pentil gak ono. Ceritane ya ora. Diperiksa, oh kena tilang, tutup pentil tidak ada. Berarti sepeda motor tidak lengkap, tilang. Sing kedua, teko Bu Guru wedok ayu. Iki sing disir karo Pak polisi iki mau mergo diridho iku mau contoh ridho. Wes Bu Guru teko. Lho Bu Guru, saking pundi niki badhe ngajar. Nah kok gak kudungan nggih mantun keramas. Gak kudungan gak helman pisan. Nah iki bahane kok tipis mulus ngene. Boten enggak ada duit Pak polisi ya, meneh tak tokokno. Wong disenengi iku mau. Nah bensin kok kotong nggih, ketelatan iku. Ya kok tak tokokno coba ate. Nah iki spion-spion kok protol sisih nggih digedelan anakku. Protol sisih. Nah iki piye iki? Wis kok berangkat ae. Kok do mangko tak parani tak tokokno helm, tak tokokno spion, tak tokokno ban mergo diiri. Ayo contoh ridho kados ngoten. Nek sampean diridhoi karo Allah. Dosa kaya apa wae iku pasti disepuro. Nek sampean rumangsa enggak ada dosa sing kira-kira sodo akeh. Sampeyan salat di awal waktu. Nah, biasane nek wong wis sering salat di awal waktu, iku malah aras-arasen nglakoni dosa. Biasane ngono. Jadi dilatih salat awal waktu. Aku bisa awal waktu maghrib. Liyane yo kari-kari. Pemane wae kerja wae ngajar wae sekolah kari ta wae. Sing waktu merepet subuh. Terbit kan lho, HP kan ketok. Kurang 15 menit wae salat. Sing kedua, apa nih? Wa ausatuhu. Nggih. Wa ausatuhu tawi tengah-tengahe waktu iku rahmatullah oleh rahmati Allah. Rahmat maknane sik kasih sayang ya. Sik disenengi. Cara duwe salah ngono, sik diperiksa. Ndi salahmu? Iki. Ya wis, tak kortingan separuh. Nah, sik ngoten sik. Wa akhiruhu tawi akhire waktu iku afwullah oleh pengapurane Allah. Wis paling akhir iki. Pokoke sik sembayang. Senajano sing mlebu ku mek rakaat pertama tok koyo wingi keterangan wingi. Sembayang asar wis mari mergawe adus apa sembayang asar dadak mari serakaat pertama azan maghrib. Mari rakaat pertama lho ya. Iki asare sampean sik ngunangi. Syaratnya pokoke oleh sak rakaat. Wis diitung ya wis tak sepuro sik gelem salat. Ya pangeran. Tapi aja digawe rangganan ngono bendina. Wah langganan ngenteni engko angkate azan ke sembayang.
nek kepeksa pripun malih umpame ini kerja ya wajib. Akhraja ngetokake hu ing hadis sapa Ad-Daraqutni Imam Daraqutni bisa natin kelawan sanad dhaifin kang dhaif jiddan kang banget senajana sanad dhaif kan tetep niki yang meriwayatkan juga orang-orang baik. Sanad dhaif iku terkadang bukan karena orangnya tidak dapat dipercaya. Terkadang wonge niku apa ya? Pernah nate wonten cerita kok. Ana guru, ana imam yang mau mencari sebuah hadis. Mau berguru hadis. Marani nang gone omahe. Dadak gurune ndok omah, apa ngguri omah. Makani wedhus. Makani wedhus niku wau. Gak di mei rambanan. Digoti tok. Didodok-dodok wadahe. Nah, ngono tok men. Wedhus kan moro. Lho mek ngono tok niku langsung imam ini gak jadi berguru. Wah, guruku bujukan kok arek. Sebalik-balik hadis jelas dhaif. Mbuji wedhus padahal. Mbuji wedhus gak ono panganan ngono. Terus digodi. Jadi kadang mek bujukan ngono tok iku diarani termasuk hadis ya dhaif. Padahal mek mbuji wedhus. Apalagi mbuji temenan. Padahal hadisnya kadang hadis temenan, hadis yang beneran. Tapi karena ini dikhawatirkan nggarai bahaya akhirnya pokoknya bujuan pisan wae meskipun nang ngene kewan dianggap hadisnya dhaif. Makane nek koyo ndek-ndek yo gak kelbu niki. Oh bujuk bendino. Engko mulai sedok dalu bojone dibujuki. Teko ndi Mas? Teko iki ana penting acara rapat. Dalang ngopi. Udah kancane teko ndi kok suwit ndani wah iki repot ndok omah padahal ket tangi turu. Sembuh sampeyan. Akhraja sampun. Wali Tirmidzi lan iku kedua Imam Tirmidzi min hadisi Ibnu Umar saking hadis Ibnu Umar nahwuhu utawi sepadane hadis. Diriwayatkan dari Ibnu Umar ditulis oleh Imam Tirmidzi ada hadis yang senada. Tetapi dunal ausati tanpa nyebutno kalimat ausat. Jadi kalimatnya itu gak ono kata-kata ausat. Bahwa utawi hadis dhaifun iku ya dhaif aidon halimale hadis padha ya padha dhaife. Sing mau kan diriwayatno teko Abu Mahdhurah. Lengkap ono ausate, ono lafat ausatuhu. Nek teko Imam Tirmidzi gak ono lafat ausatuhu. Berarti awal mbek akhir mengono tok ya. Wa ani Ibnu Umar lan saking Ibnu Umar. Modele Ibnu kabeh. Berarti Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ngridani Allah sapa Allah anhuma marang Ibnu Umar lan Umar. Anna Rasulullah yang saat temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Rasulullah la sholata ora oleh salat ba'dal fajri ing dalem sawuse metune fajar. Illa sajdataini kejaba rong sujudan. Akhraja ngatokake hu ing hadis sapa al-khamsatu Imam kalima ilan Nasa'i kejaba Imam Nasa'i. Mari muncul fajar shadiq iku gak oleh salat sunnah kecuali 2 rakaat, 2 sujudan mesti 2 rakaat. Apa? Ya rakaatal fajri sadurunge sembahyang subuh iku. Jadi nek wis metu fajar shadiq salat sunnah itu hanya 2 rakaat sebelum salat subuh. Wis iku tok. Mari subuh wis gak oleh salat. Kecuali sampeyan salat qadha boleh. Tangi turu. Waduh, mau bengi isya aku ngarak iki. Mari sembahyang subuh terus sampeyan qadha salat isya boleh. Nek salat sunnah ndak boleh. Salat wajib oleh. Contohnya qadha iku mau. Jadi sampeyan tangi subuh. Ini kenapa sih saya ceritakan? Soalnya mungkin terjadi dan sawangan yang sering terjadi. Turu ke awak pegel mari sak tangi-tangi dadak subuh. Subuh sampean sembayang normal biasa, jamaah ya iso. Mari iku terus sampean salat isya qadha. Pak, salat isya sadurunge subuh. Bagus, ndak apa-apa. Wong salat gak jamaah, salat dhewe semisal. Waktune sik menangi subuh ya sampean salat qadha sik gak apa-apa. Cikne gak ngelanggar perintah Kanjeng Nabi, gak oleh salat sadurunge sause subuh. Tapi nek kepeksa boleh.
waktu subuh merepet ada 10 menit iki. Ngodok isak sik gak ngatasi subuh. Ya wis salat subuh sik, ngatasi subuh barang mari baru salat qadha. Salat qadha itu dimanapun tempatnya boleh. Dan harus disegerakan, ojo diendi-endi. Wingi tak critakno tangi subuh jam 8. Yo langsung wudu salat subuh kok. Qadha ditinteni wah, mergawe sik mari dhuwur kek sembahyang subuh. Ojo, dosane sampean dititik terus. Mulai jam 8 sampai iku mau. Dadi nek iso langsung digodhok cek leren, cek bungae dosa iki gak cek macet lho. Nek sampean gak sampean kodhok, dosane ana bungae, apa ya? Mekar. Kayak Mbah Mekar. Jadi dosa sampean apa ya? Ada bungae. Jadi katakanlah gak salat bleng 1 juta dosane. Terus sampean gak sampean kodhok iki mana? 1,1 juta, 1,2 juta. Sampai pirang jam mau hitung mah tambah akeh. Tapi nek sampean kodhok bleng langsung leren itu. Bungae langsung leren. Jadi nek iso semisal kepaksa duka ketelatan kerja duka tangi turu duka napa langsung tangi salat qadha. Nek sampean keturun gak niat turu dalam artian gak niat ninggal salat iki gak dosa ya. Jadi tapi aja diremehno ya. Sampean turu biasane jam 10 iku biasane tangi subuh biasane ya. Berarti sampean turu jam 10 lah kok tangi jam 8 iku gak dosa nek sampean gak lilir ya. Nah ning lilir kayak subuh turu maneh iki dosa. Biasanya kan lilir azan azan turu maneh lah iki kudu dosa kan. Nek gak tangi blas, gak lilir blas sampai jam 8. Nah biasane turu jam 10 iku tangi subuh biasane iki. Ternyata tangi jam 8 gak dosa langsung tangi salat subuh kok. Qadha. Sing gak oleh ngene. Melek ngopi sampai jam 3. Marah wah iki sawane kok esuk iki. Kok turu wae. Wis kodhok wae. Lah ini iki dosa iki. Aku gendho-gendho iku kanca-kanca. Pak ini bocah ya. Semakin pinter ya semakin ngono ku mau. Mari ngopi jam 3. Ayo turu, Bi. Aku gak turu, aku nek turu tambah gak nang subuh. Ojo lho kene turu lho kono wae. Gak sing berani. Terus gak turu. Ya enak aku tangi jam 8 di kodhok. Diapuran wae. Aku nek jam 3 wis awang-awang turu. Mergo apa? Engko nek turu tambah kebablas. Enteni subuh, mari subuh lagi ngelayan. Menisan. Diisi apa kono maca Quran lah opo nek arep rasa maca Quran asal salat ya HP-an wis sampai subuh terus salat. Sekadung melek dalu kok. Tapi bareng di bojo enak. Tak engko tangeni yo. Oke. Itu angene. Nek nangani sak tangine aja tangi pisan tok, sak tangi. Soale kan turu dalu. Itu pisan tok gak keringi san. Kayak ngipi. Mau bengi sama nangene aku tadi. Iya tak tangane, pokoknya ngipi. Nah, kepiye turune jam 3. Wa ani bni Umaran. Akhraja, ampun. Wa fi riwayati Abdurrazzaq. Lan ing dalam riwayate Abdurrazzaq. Berarti Abdurrazzaq iki sahabat ya. La sholata ora oleh salat ba'da tulil fajri ing dalam sause muncule fajar. Illa raqatil fajri kejaba rakaate salat fajar. Maksudnya salat sunah sadurunge subuh. Wa mithluhu lan iku sepadane hadis li Daraqutni kedue Imam Daraqutni. An Amr bin As saking Amr bin As. Ini diriwayatkan ada hadis yang senada juga diriwayatkan oleh Amr bin As, ditulis oleh Imam Daraqutni. Wa an Ummi Salamah talan saking Ummu Salamah. Ummu Salamah niku salah satu istrinya Kanjeng Nabi. Boten apal kula, pokoke bojone niku wonten 11 mboten salah. 11 niku sedo kali Siti Khadijah kali sinten malih ngoten karek 9. Songo niku sing terkenal niku Siti Aisyah. Sing terkenal kedua niku Zainab. Sing paling ayu niku. Di bojone Kanjeng Nabi mboten Aisyah sing paling ayu ya. Sing paling ayu niku Zainab. Sing paling lemu pinter masak niku Saudah. Paling ayu Zainab. Paling nenes. Cerita apa diceritakno?
yo masalah ndok kamar mandi critakno, masalah ndok apa jenenge ndok ranjang diceritakno. Iku Siti Aisyah. Dan itu jadi hukum fikih. Sampai cerita masalah yang pertama nih kok, Kanjeng Nabi pas metu mani critakno karo Siti Aisyah. Jadi hukum fikih. Nah, itu Siti Aisyah nek Sauda iku kala-kala tok medhari. Malah teng hadis kula dereng ngonangi Sauda. Sing sering ini iki. Napa Ummu Salamah, sing sering malah Siti Aisyah. Qalat radhiya mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anha marang Ummu Salamah. Qalat ngendika sapa Ummu Salamah. Ummu Salamah iki pernah petuk Kanjeng Nabi salat ndok gone omahe diwacari. Salat ngendika sapa Ummu Salamah, salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al asra ing salat asar. Summa dakhala nuli manjing utawa mlebu sapa Rasul baiti ing omah ingsun. Fasala banjur salat sapa Nabi rakaatain ing salat 2 rakaat. Fasa'altu banjur takon sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi. Faqala banjur jawab sapa Rasul. Suhiltu sibuk dan sibukake sapa ingsun. An rakaataini saking salat 2 rakaat. Ba'da zuhri ing dalam sausi zuhur. Fasolaitu mongko salat sapa ingsun huma ing rakaataini al-ana ing dalam saiki. Fakultu banjur ngucap sapa ingsun Ummu Salamah wau. Afanaqdhi ana toh kena ngodhoi sapa ingsun hima ing rakaataini idza fatata nalikane napa kliwat apa rakaataini. Kala jawab sapa Nabi la ora. Akhraja ngatokake ing hadis sapa Imam Hambali. Wali Abi Dawud lan kudu Imam Abu Dawud an Aisyah saking Aisyah radhiyallahu anha radhiyallahu ridani Allah subhanahu anha marang Aisyah bimaknahu kelawan maknane hadis. Wis hadis iki ana 2 versi. Versinya Imam Ahmad ya dari Abu Dawud dan versinya Ummu Salamah ya yang diriwayatkan oleh Imam Hambali. Sing nulis Imam Hambali diriwayatkan dari Ummu Salamah. Yang kedua, sing nulis itu Abu Dawud diriwayatkan dari Siti Aisyah. Hadisnya mirip. Ini keterangannya. Jadi Kanjeng Nabi ku suatu ketika mari salat asar, dadak mlebu daleme Siti Ummu Salamah. Terus salat 2 rakaat. Padahal perintah Kanjeng Nabi wingi nek mari salat asar gak oleh salat, nek mari salat subuh gak oleh salat, nek pas wayahe matahari di tengah-tengah. Wah, kepala di atas kepala itu gak oleh salat. Lho Kanjeng Nabi kok nglanggar dhewe terus takon. Ya Nabi, iki lakare menene aku kira-kira telat salat sunnah oleh tak qodhoi ta. Lho gak usah. Kanjeng Nabi ngomong gak usah. Tapi di kitab fikih manapun ya, itu nek sampeyan biasa ngelakoni sholat sunnah, katakanlah sunnah ba'da zuhur, wis biasa sama lakoni, sering, wis pokoknya istiqomah lah. Dadak sama nih mau sibuk duka lapo sampai gak ngonangi waktu, mari zuhur sampai lali gak sembayang ba'da zuhur, mari asar oleh sampeyan qodhoi. Tapi nek kulino lho, nek gak kulino aja, mesti gak kulino sholat ba'da zuhur mau. Pasal diqodhoi gak kulino lah apa diqodhoi barang. Iki Kanjeng Nabi kan kulino. Aku pernah nyoba iki. Pengen oleh wae ora ilmu niku. Ketika do pondok aku iku seneng nglakoni salat qobliyah subuh. Mergo jamaah. Saiki gak tau jamaah. Wis salat qobliyah subuh sering tak lakoni. Terus mburu jamaah. Jamaah aku telat. Iki aku guru salat qobliyah kok wis jamaah iki. Mari subuh aku salat ngodhoi qobliyah subuh itu boleh. Kalau Pak Guru ketakon, Pak Guru tapi saya nom-noman, kakak saya ide kan. Oh mau mari subuh sembahyang mana, sembahyang apa? Sembahyang qodho ta? Ya qodho pengen boleh. Boten Pak, sembahyang apa? Sembahyang qobliyah subuh. Lho kok mari subuh? Mergi ketelatan Pak. Kula ndugi pun takbir imame. Kan boten mungkin salat qobliyah subuh wis adzan. Wis takbir imame.
Oh ya, ya gak apa-apa nih Pak. Karena ketika itu saya rutin sholat qobliyah subuh. Nanti sampean gak rutin gak usah. Gak tahu qobliyah subuh. Dadak kemenyek. Mari subuh sembahyang maneh. Lah pas niku qodho qobliyah subuh. Lu kemenyek saya. Ojo, nek gak kulino maksudnya gak istiqomah qobliyah subuh. Gak usah diqodhoi ya wis telat ngono wae. Sepenting subuh saya sholat. Pokoknya kadang ngono apa ya. Kalau niku kawit-kawitan mondok niku terus terang ya. So tak kemenyek bareng niku. Jadi sembahyang kok imame kan bismillah niku tak tinggal. Gak semeru kono miring golek sing bismillah. Saya kan teko salat wonten mawon, terus nek aku sik yakin bismillah ya mufarokoh wonten mawon. Jadi sik nderek gerakane, tapi sembahyang dulu. Tapi nek pas aku lapo niku yakin sah. Ya aku melu biasa. Dan memang paine sah. Jadi sholat tanpa bismillah itu sah, tapi syarat itu mau jadi talfeknya, pindah madhabnya itu harus lengkap sa'udhu-wudhunya. Oh no, coba milah enak itu. Wah, contoh milah enak itu ya. Waya posoan, poso kawitan melu konco Muhammadiyah. Keliru. Poso kawitan melu NU, kan kari sedino. Waya riyo yo melu Muhammadiyah kan ngawali sedino. Jadi posone mek 28 lumayan. Utawa mek 27 dino iku ana lho aku iki. Yo wong parek karo aku ya. Ya temenan aku. Nek ngawiti poso iku melu NU. Tapi nek pas Wario ya melu Muhammad. Tapi bendera wong iku mau ngakune Muhammadiyah. Tapi wong iki parek karo aku iki. Tapi aku ngene. Sik lu wong gelem poso aku nek daripada gak poso tambah bahaya sih ya wis mosok pengiran gak nyepuro aku nek pikirku ngono aja. Yo ana sing barang, tapi sama ojo yo, sama ojo melu-melu ngono, sama duwe ilmu ojo melu-melu. Iki dene cekap semanten. Tadi waca ngono iki, wonten pertanyaan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.